Hei Cak Sin, katanya nanti kok ketok aku susu tenan ngono. Hei Cak Mot, katanya nang sekolah lagi. Apa o? Loh, gak pernah itu, masa bisa ngajar, hehehehehe. Katanya namanya operator sekolah, Cak. Tak kok sertifikat gue buku, jare dikirim lewat AGTK. Kok saja butuh sertifikat tenan sih? Ya iyalah Cak, kan aku melu pelatihan iki mergo golek sertifikat. Hehehehe. Ya aja ngono Cak, awak dhewe iki melu pelatihan kudu niat golek ilmu. Nek masalah sertifikat iku wis sak paket. Dadi sing penting awak dhewe iso ngembangna diri supaya dadi guru sing profesional. Gak ngono ta? Iya ya. Dadi selama iki aku salah niat iki. Mangkane Cak, kudu dirubah ben oleh pahala nuntut ilmu engko. Bener sampean Cak. Matur nuwun ya pengilinge. Iya, padha-padha Cak.